Jombok kirim bang telas kirimanlah yoning kambang yen tak rungokke kok kaya suarane Kakang Mandoko ya apa dudu ya jombok kubur jroning bumi kabeh mopo ngenengku kubur neng taman sari Kakang Kamandoko Lurupana Sutra Bantalana Payu Dara Kecing ana wantes kuning tangisana kinantilan rasa tresno
Jajeng. Kakang kepiye? Mesti kowe wae kaget nggonku ngrumpaka tembang. Ki mau mung gegiris sati mergo apa? Piye, Kakang? Aku krasa nggonku sambungan tresna karo kowe durung kadenangan dening wong tuamu ing sak mengkone diajeng umpama ngerti jur dadi apa. Kakang Kang Mandoko, Jajeng Ciptarasa. Wis aja melak. Kabeh kuwi mau aku. Mengkone kadenangan ramaku, mengkuku sing bakat. Kowe tanggung jawab. Jajeng. Kakang Kang Mandoko, kok ora kepenak hawane ning pasir luhur lagek sepisan iki. Aku lemebu ning Taman Sari. Kepiye, Kakang? Kok gegek nggonku lemebu ning sakjroning taman ana prajurit sing nyumurupi aku ya, Diajeng. Lah sampeyan teko ing papat kene iki mau apa ana prajurit sing ngerti ngono apa piye, Kakang? Yen nggonku lemebu ki mau ora ana, nanging prajurit ana ing pasir luhur mau akeh. Mbok menawa wae aku kurang prayitna ya. Nanging ini lho, Kakang. Ing wayah wayu prajurit ki ngojo kok ora ana ing papan kene kok, Kakang. Iki sampeyan ngrasa sapa wis tak temoko. Ana apa aku sing tanggung jawab? Aku wani dadati dia. Semono kuwi aku, Kakang. Kowe wis wani mlebu ning Taman Kaputren. Aku Kamando. Oh. Karo kowe putra mantu pasir luhur. Iki lho, Kamandoko. Putra Patih Persanata. Oyan aku iki. Kakang. Para sedulur kabeh. Sedulur kabeh. Kakang Riyo tangan. Ora usah dipujuk. Ning awake dhewe mau krungu. Nek gawe putrane wong Patih Persanata. Unjuk atur. Iya. Loh nggih. Loh nggih. Ha. Wonten Taman Sari. Iya. Menika wau wonten bulan napa? Heeh. Matur saking mriki. Nah. Nuwun sewu Kanjeng Dipati. Sakmenika wonten ingkang melebet wonten Taman Kaputren. Sopo? Mboten sanes. Menika naminipun Kamandoko, putranipun Patih Wreksanata. Kuwi tenan. Nggih, tenan. Kang Mas Wiyo Taman. Timbalono, timbalono. Ayo, timbalono, timbalono. Nggih, ramane. Ana maling ramane. Iya, yeah. Heeh. Cepet. Nggih. Wah, medanane temen ya. Nggih. Jambaipun mereka gumut setahun jemblek jarang-jarang juruning Taman Pasir Luhur wonten dulat moko ingkang manjing dita wonten ing Taman Sari. Dulat moko nyepuno sedaya para putra mantu, kabeh para putra mantu iki mau padha ngrubyuk juruning taman, ning nyatane ora bisa nyekel maling julik. Mula kanthi iki, Kakang, maling niku wau ngaku-ngaku putra sampeyan sesumbar. Loh. Maling julik Amandoko putra ing Kepatihan. Yen ngaten kok namung nau gawar mengakon-akon kula rumangsa mboten gadahi anak. Sak menika ngaten. Pripun? Purba wasisa wonten sampeyan. Niki tumbak. Mangaso. Sing gawe rusuh wonten ing Pasir Luhur mangoyak malinge.
Mang Pateni. Sak menika. Nggih, sakniki. Ngesaken dawuh. Nduk, mancing dosa, Nduk. Iki wis tak. Padha coba-coba kabeh. Nggih.